Samse. Yud, kayu sih. Lo, ora pengen kowe Yud. Juarane Om Juli karo Mas Bambang. Oh, saya akeh iki. Iya, Bang. Aduh. Kilo iki. Woro, sik. Nyakot. Iya toh? Cepet sampean nganune kleru. Wah. Oh. Warok kabeh coy. Jari Bisa enek. bos, ini. Gombal, ra kuat ra gombal kuwi. Nang gombal. Oh. Gombal, aduh yung, mantap.